jebul uyahku ki montek to. Bil, Bila. Kowe nang endi, Nduk? Sinau, Mak. Rene osek, Nduk. Mamak men njaluk tulung sedelo. Iki lho mamak ki arep masak jebule uyahe entek. Tumbas nang uyah sik teng warung nggih. Tuku loro wae ya, iki duite. Assalamualaikum. Salam. Iki Mak sarme, kene iki susuke. Ya, matur nuwun ya, Nduk. Nek kula ajeng dolan angsal mboten. Arep dolan endi? Teng lampangan rincang-rincang. Oh, iya. Ya wis sing ati-ati welinge mamak, nek dolanan ra parang tukaran ya. Mengko bar masak iki, mamak arep nyang alas nusul bapakmu. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Nduk. Iya, Mak. Dek, tindak sawah, Dek. Iya, Nduk. Lah, kok arep nyang endi? Ajeng ke lapangan. Lah, mamakmu apa wis mangkat ning sawah, Nduk? Dereng, mamak nembe masak. Oh, iya wis. Aku tak budal dhisik ya. Nggih. Assalamualaikum. Kula nuwun. Wah, nembe mainan apa nggih? Nganti mboten jawab salam. Mas, Ibu wonten? Weh, apa ngono lara untu ya? Kok ora gelem semaur ki? Janjane nonton apa to iki? Tarik kepo. Kalo Ibu lagi turu ning kamar. Bu, Ibu. Digoleki. Lah kok karo ibuke kok ngoten to, Mas? Ngopo to, Kak? Bungok-bungok kene ngalas. Ki lho lagi digoleki kancamu. Monggo buka dhewe. Kowe pitik ayo ngono, Kak. Kowe jadi ra sopan. Ben to? Kowe cek malah nakal to, Kak? Tak kandhane ayammu lho. Ya ibu ki malah ngomel-ngomel geteng aku. Kak, arep aku kene ndi lho? Ngapunten nggih, Bu. Dasar lare-lare sak niki, nggak pendulanan HP. Nggih mboten niku. Kersane napa, Bu? Ajeng nyuwun fotokopi KTP kali Kakak. Oh, nggih, kula pendhet kiriyen nggih. Wong tersane kepong rusuh yang ngundulanan. Ini apa to Arka, tek teko-teko kok nesu-nesu. Kalau kancane ibuku sane kepo. Ya aja ngono nek enek tamu dolananmu glereng dhisik. Ya wegah lagi gayang-gayang ngikon mateni. Nek lagi main game ki asik lho ora iso dirusui. Halah, kok pengen HP ya? Ora ya, aku ora pengen HP, aku ora pengen nyusahke wong tuaku. Kowe betek kowe pengen nek. Ora ya, nek karo wong sing duwe tuwa, kowe iki kudu duwe unggah-ungguh. Lah wae ora ngerti wonge jengkelne banget. Aja kaya ngono kuwi, bener bila awake dhewe kudu ngajeni wong sing duwe tuwa saka awake dhewe. Gembel betek kowe ora seneng karo arek ta. Ora ya, kabeh ki tak senengi, kowe kabeh ki kancaku. Aku nyeneng omah diajari bapak karo mama basa sing bener. Halah, iki wong desa. Ora ya. Apa to? Kok regegane kene apa? Iki lho Bu, arek kula sanjangi mboten purun. Lah ono apa to? Kale tiyang sepuh mboten ngajeni. Arka, bener omonge Bila kuwi, awake dhewe karo wong sing luwih tuwa kudu duwe unggah-ungguh lan basa sing bener. Lah ibuke nembe turu lho, Bu. Mula benten krungu enten tamu. Lah dalah, mosok mbasakne ibu lagi turu tambah ora krungu, kuwi kleru. Niki Bu, Pak Purus to. Ngapunten kula jam nusul Arka. Bu, lha niki mantu ngene bapak Ibu? Bu, klentu ngene bapak niki, Bu? Bu. Yo kok koyo mau nang endi le? Kok wis mak emburung. Ha! Yo, kaya ndi kowe lek? Ha! Alhamdulillah, Le, tibake kowe nang kene. Lah wonten menapa to, Bu? Niki lho, Bu, arek lunga kalih nesu-nesu. Lah nesu-nesu niku keng menapa? Ngeten lho, Bu. Kula niku nembe sare teng kamar.
gen anak kula niku enten jaba dolanan HP. Bu kados niku wong Arka niku nembe dolanan gur ditakoki mawon. Ngeten lho Bu, wau niku enten gene Arka niku kula ulok salam. Bola bali mboten semaur. Kula cedhaki Arka niku nesu. Ibuke medal, ibuke nggih tumut nesu-nesu. Lajeng melajar mriki. Ngaten. Lah jenengan niku nggih marang anak kula nesu. Niku atus lunga. Lanjenengan iku nggih klentu kok Bu, malah ndukani putrane. Sampun, sampun. Mboten sisa regejegan, mboten sae ditingali lare-lare. Jenengan iku nggih klentu kok Bu. Mosok mbahasane awake dhewe, aku lagi sare. Ya putrane jenengan melu salah kaprah. Berayat menika guru ingkang sepindah lan utami kangge para lare. Pramila unggah-ungguh basa lan pangucap kedah leres supados dados tulodo kangge para putra. Menawi putranipun dereng leres, ampun didukani. Nanging dipun terangaken ingkang leres punika dados pundi? Oh, nggih nggih, Bu. Nah, Arka, saiki nyuwun ngapura karo Bu Kados ya. Bu, kula nyuwun pangapunten nggih. Oh, nggih. Besok rapareng dibaleni meneh nggih. Nah, wis gek padha dolanan. Aja dipadudan meneh ya. Kula nggih nyuwun pamit, Bu. Ajeng godhog wedang. Selak bapake mulai saka kerja. Nggih, salam meneh to. Lah pripun? Wedang kok ya digodhog. Nalare sing digodhog niku lak nggih toya to, Bu? Nggih, Bu. Godhog toya ingkang leres. Lajeng bapak kundur saking makarya. Weh, tibake Ibu. Salam.